gawe kemrapa kepiye? Sampeyan dapukane apa ning Ngastina? Sampeyan dapukane napa teng Ngastina tak kula tak takon. Oh, genah aku dadi pujanganing kraton wis dadi pendhitaning ratu. Lah kene dadi pendhita. Jare pendhita ki ngepen barang sing nyata, jare pendhita ki dipundi lan ditata. Dipundi ilmu batine, ditata solah bawane. Neng kok cangkemmu elek. Oh, lah kok malah nyangkem-nyangkemke karo aku. Ha mbok ben ngopo? Atos padha atose, Mas. Wene suda trae kang dina madama pinardi tameng lalata mangga tekap wasaraning gupita. Taun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggung panggunggung sang murekata. Nggih negari pundita ingkang kaeka adi dasa purwa. Eka marang sawiji adi linuwih dasa 10 purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing dewa ingkang sinungga ing pratiwi, kinasunganing akasa kinapit ing samudra. Raja sami anggana raras nanging datan kadya ingkang ginopit ing dalu samangke. Yekti ingkang sinebat gumlaring padukuhan Karang Kadempel, ya ing Karang Tumaritis, ya ing Lambe Sireng. Pramila kinastan Karang Kadempel awit duka ingkang kasinungan bumi subur, sugih wulu wetu, pala gumandul, pala kasimpar, pala kapendhem yang pala wija, satemah gesangi jalma sadusun. Sinebat Karang Tumaritis karana keing toya pancuran kang tinalangan wijil saking sendang Myang Tlaga. Sinebat Klampis Ireng krana tengahing padukan tinangaran wit klampis ingkang cemeng ulesipun. Dasare papan miring winar Radin Winangun padukuhan wijangang warga-warga manghayat minggahing gunung kanan kiringing marga kang katingal hamung gumlaring pasabenan dalah pategalan. Senadyan amung parigaga warijata sukanandi duda ngasak miyang rondo menter parandene ketingal sarwi nang semake. Pancen wis dukap panen wohing dange wis katon padha tumungkul kuning gumiring kadya kencana sinangling. Kadya marut lembak lembah yayah ombak ing samudra. Sinawung swaraning Narakisma kang samya anggusah getak peksi kaya gamelan gethok dopyok surak kebyak kang tanpa gendhing aglaring pategalan datan kuciwa. Katingal jagung pohong lombok terong robyong-robyong kacang ijo royo-royo kuwi kepilih sak kendi-kendi katemping samirana gegodhongane katon ruwe-ruwe kaya ngampirake kang lagya lumaksana. Sangsaya hamewahi sengseming swasana garawe ngamung kisma ngulah pasiten datan atilar wewaton ing kaendahan tuwin kesarasan. Saubenging saben wisma tinanduran sesegaran ingkang mawarni-warni endah lamun dinulu wangi lamun ginanda. Mawar melati ceplok piring arum dalu lunging gadung malengkung katiuping maruta manda. Saben wisma kandhanging raja kaya tetela hamewahe endahing bali griya turta datang tilar wewadoning kasarasan. Ilining toya sendang tinalangan anjog ing pasiraman kekocahe naratas pasabinan. Jauh-jauhan jangkep angrenggani endahing padukuhan peksi podang kumandang haliledang mencok panging ketabang. Drekuku manggut-manggut ing widuku peksi jalak lunjak-lunjak ajak-ajak marang peksi prenjak. Kaya wis sajak kencan semayan marang peksi bayan. Bedet-bedet pating jaruwit. Datan kantun peksi kang alit-alit. Bangsane pipit rangurangan sedaya sami sigrak sumarak. Girangan tanpa sumelang. Ing wadare padukuhan wonten wisma adapur limasan, sirap sepuh kang sirep, singep kayu sengon rusak umur. Gebya gedhek linabur gamping. Lah, sinantawa ingkang lenggah ing wisma Karang Kadempel. Tanah sanes muhung tetungguling padukuhan Karang Kadempel. Ya pamonging para Pandhawa. Ya satriya tuhu bekti marang dharma. Yakti apa wangi Kyai Lurah Semar, Nayantaka Badranaya, Saronsari, Duda Manang Munung, ya Sang Jurudyah, Pura Prasanta, Jagan Semara Santa, Wong Boga Sampir Boga Jati, ya Sang Ismaya. Semar tegese wis datan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar lan ingkang durung gumelar. Nayantaka naya ulat antaka pati. Yen menuju weteng atine ulate Semar kaya wong mati. Badranaya, Badra rembulan naya ulat. Yen pinuju karenan penggalihe ulate Semar yayah wulan dadari Saronsari tegese sak pari polahe tansah neng semake nora saru malah sari. Duda manang munung wujude Kyai Semar tansah ngewahake yen lanang yen diarani lanang mongko kopek yen wadon kok rerawisan. Jurudyah Punta Prasanta tegese pamonge para satriya kang anggaya kautaman. Janggan Semara Santa dadi gurune saben wong kang gegulang tapa brata sabar lila legawa. Ismaya tegese minangka pepenget dumadining Ismaya do ing nguni saking ismuning cahya wening ing gesang. Kyai Lurah Semar nindakake darmaning pamong awit dasar wibawa santosa wicaksana lan prasaja. Pramila datan umamukal lamun Kyai Semar senadyan amung derajate ngaceplik nanging menang sinebat Sang Pamong Agung sinuyudan dening para kawula turta cinaket dening Sri Naranada. Prasasa dewa pengawak menungsa kang umur dewa inggih sinebat pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap. Sakti sinten ingkang cecaketan kalian Kyai Semar kinodrat kang lali dadi eling kang luput dadi bener. Nalika semana nujuri sajuga ing wanci enjang tabuh sadosa. Kyai Semar kepareng lenggah ing griya ngajeng, lenggah ing bangku panjang. Katinggal delek-delek datan mubah datan musik panyayah tugu Sinukarta. Dadah sakala kagiyating kalih do pinampi rawuhipun Kyai Gung nenggih Nalendra ing Amarta Prabu Puntadewa ya Prabu Darma Kusuma ingkang sesarangan kalian nata ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna ugi datan kantun satriya ing Jotipati miwah satriya ing Madukara. Niki Raden Arya Werkudara miwah Raden Arjuna ya Raden Janaka. Pramila daya-daya den acarani dadi mangkono pangodas marendra ingkang dereng kababaring lesan. Oh. Sritenon ing wasih akan busana maneka warna Pak Puspiteng Udana. Miang pancerah sarwana rukma ranggeng manik Narawata. Ana Obro prabanyo kang sumirat yaring deca klereki laci siring dadi wimbo kekandha mre ingin katiuping samirana mandra. Sabaran mangambar kungas ngepeke madyaning pasyakan tandya. Blegegeg ugeg ugeg sadulita me me. Mulane kok prenjake padha ganter, jagone padha tarung. Jebul karang kadempel kerawan para priyagung, para her-her. Sinuwun Ngamarta. Sasampunipun lenggah kanthi prayogi kula ngaturaken pambagya panakrami sami wilujeng sinuwun. Ya Kakang Semar, mundi pangestune Kakang Nayantaka praptakon ing Karang Kadempel lulus raharja, ora ana alangan suwiji apa. Mung wae salam taklimku katur Kakang Semar. Inggih inggih, syukur yen manggih wilujeng syukur. Lan jandika ngendika ngaturke salam taklim kula tampi, kula tampi. Nanging dawa sami-sami. Sinuwun Dwarawati ugi sami wilujeng to. Nyang sukma jagat majole luwih. Ya pamujine Kakang Semar manggiha Basuki praptakon ing Karang Kadempel kene Kakang Semar. Nggih, nggih, syukur syukur menawi ngaten. Dipun prayogaaken sinuwun. Iya. Kaya wis ora kurang prayoga Kakang Semar. Semanten ugi Ndara Werkudara lan Ndara Janaka dipun sekecaken anggenipun pinarak lenggah nggih Den. Wah, yo. Yo Semar wis kaya wis ora kaya kurang prayoga. Yo Kakang Semar wis kaya ora kuyak kurang prayoga. Nggih nggih, syukur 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 menawi ngaten. Sinuwun. Bersasat karang kadempel kados dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Inggih, awit rawuhipun jangandika sedaya nanging keparenga kula lajeng cumadung dawuh wonten ligatos ing karsa ingkang kados pundi dene sami kepareng rawuh wonten sudung kula mriki. Jun, mongko yen kula waspadake kok semunipun nembe nandhang pepeteng niki wonten napa sinuwun wonten napa? Prayogi lajeng kababarna. Kakang Semar, aku kepareng matur nanging yen ana luputku sing gedhe pangapuramu ya Kakang Semar. Nggih, nggih. Ponto mangsirnake raos wigih ringa-ringa. Lan kula aturi radi majeng lenggahipun kersanipun kula saged mijang satala-tala anggen kula nampi pengendikane Jagandika sinuwun. Anjra ingkang puspita rup kasiring samira nomre om sekar kadung ko ngas kadanyo maweh raras retnaning diya oh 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 Kyai wis kondhang kaloka ento negara Ngamarta munu bumi ingkang subur, bumi ingkang loh jinawi ya merga sita ingkang subur kuwi temah ndayani para kawula uripe sarwa kepenak. Adoh saka kasangsaran nanging Kakang kena ngapa ing ngri kalenggahan iki malah tiba kosok balene. Ngamarta kang maune tentrem saiki malah dadi tintrim. Ngamarta ingkang kondhang nanging saiki malah kebak penandang. Kakang Semar, mongko saperangan gedhe para warga Ngamarta kuwi uripe kanthi srana olah tetanen. Garap bumi, garuluku nandur pari palawija lan sak panunggalane ingkang dayane bisa murakapi tumrap bebrayan gung. Nanging Kakang Semar, kalenggahan iki Indraprasta kebak ing reh prihatin lan penandang. Para among tani padha njerit reriyungan merga wis wola-wali gagar wigar anggone padha panen. Kyai mara gage paringa dawuh Pandhawa lan kawula Ngamarta kuwi sejatine duwe kaluputan apa Kakang? Kakang Semar. Nggih, nggih, nggih. Pundarwaca anggen kula nampi pangendika paduka. Nanging mangke riyin nuwun sewu. Pandhawa niku rak nggih wonten sing momong to. Inggih menika Sinuwun Dwarawati kok mboten nyuwun prisa dhateng Sinuwun Kresna. Kok malah lajeng pasrah dhateng kula. Niku napa mboten klentu sinuwun? Monggo Sinuwun Kresna niku nalendra ingkang titis sing pamawas Kakang Semar. Aja kleru ing anarka kaya sing wis-wis. Sayektine Nata Ndorowati kalah pertitis kelawan Kakang Semar. Mula Kresna lan Yai Puntos kadang banjur lumarap ning Karang Kadempel iki supaya nyadong dawuh pengendikane Kakang Semar. Uga nyadong pitutur luhur ing pengajap. Bisa ambabar kanugrahan kang gedhe tumrap Pandhawa lan migunani kanggo bebrayan gung. Mula Kresna uga nyadong dawuh Kakang Semar. Wah. Semar, aku uga nyadong pangendikamu Kakang Semar. Mara gage paring pitutur Kakang Semar. Nggih nggih nggih. Rehning kula dipercaya kula tak matur, kula tak matur. Ketang klungsu-klungsu kula badhe nderek udo panemu. Merga jane niki kula ibaratke kados dene suduk gunting tatu kalih krana menapa? Niki critane kula niku rak inggih gadah gegayuhan ajeng bangun desa. Tegese kula ajeng bangun wewengkon lan wewangunan sing wonten desa kula mriki. Lan kula pitados ndika sedaya tartemtu ugi badhe paring pambiyantu lan nyengkuyung ning tumrap kula. Sing luwih wigati napa sing ajeng kula aturke niki mangke pengajap saged kinarya sangu supaya urip wonten ing madyapada niki kebak katentreman adoh seka memungsuhan lan tansah dicaketke dening sanak ruwang mitra kawruh kersane rumaket ledha seduluran matsina madan daya dinayan bantu binantu. Wargi tumrap kula wong urip ning alam padang niki nek duwe mungsuh siji niku wis kakean. Nek nek duwe sedulur sedulur 1000 niku rasane nggih isih kurang mawon. Mila jandika sedaya rawuh wonten mriki menika malah kaleresan. Pamrih dimen saya caket kalih para kawula lan niki minangka tandha manunggaling kawula kelawan Gusti. Lire para pangarsa pangembating praja ya tansah migatekke para kawulane. Tegese sing dhuwur ngerti sing neng isor. Sing neng sing teng ngandhap nggih sami mestuti sing dadi dawuhe. Lan sing darbe panguwasa ya aja sewenang-wenang margi panguwasa niku mboten dingge nguasani. Ning panguwasa niku dingge ngayomi. Pun yen antaraning pangarsa lan kawula niku padha manunggal sahyek saeka praya negara bakale dadi kuat lan sentosa. Niku sinuwun. Iya Kakang, kabeh kabeh apa ingkang dadi dawuhe pengendikane Kakang Semar punta sakadang pun tansah mestuti lan yen pancen Kakang Semar bakal mbangun desa mesti wae punta sekadang bakal sabiyantu Kakang Semar. Nadyan Kresna uga bakal mbiyantu Kakang Semar. Wah, aja iki-iki. Yen ana bot kerepotane, Werkudara uga saguh dadi tambak kanggo tombok. Inggih, inggih, matur nuwun. Matur nuwun, matur nuwun. Dene paduka sedaya kersa sabiyantu anggen kula badhe mbangun wewengkon. Lah sakniki babagan pengendikan lan pepeteng Jawandika kala wau. Ngaten nggih sinuwun. Janipun kula sampun ngraita. Kula pun krasa yen ngemertos Ngamarta sakniki benten kalian Ngamarta sing biyen. Den kathahipun penandang para kawula ingkang kasangsayan menika kala wau inggih awit saking kawontenanipun bumi ingkang boten kuawi lan boten purun babar dhateng wiji ngrembakaning tetanduran kangge srana sandang tedha tumrap sedaya para kawula tumrap sedaya para warga ing kukuhan negari Ngamarta. Temah bumine dadi cengkar, lemahe dadi grasak. Para among tani nadyan padha tandur nanging nyatane gagar wigar, wurung kababar. Lah niki Den. Niki sing kedah ditaliti merga kabeh mestine wonten sebab musababe. Sebabe apa Kakang Semar? Gage tuturana. Kula tak matur ning ampun kaget, ampun kaget. Aduh kok sik keselambekan sik. Wis tuwa. Niku sedaya sebabe kalenggan niki Mbok Sri Kumaraning rejeki niku kesah. Kesah nilar negari Ngamarta. Niku sinuwun. Ingkang jalari negari Ngamarta kebaing reh prihatin lan penandang. Pepunden Bathari Sri kumaraning rejeki murca saka negara Ngamarta Kakang Semar. Inggih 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 menika leres. Sri lunga, Sri lunga. Monggo Bathari Sri niku dadi simboling buga, dadi simboling kemakmuran. Iya Kakang, banjur apa sebabe Bathari Sri murca? Ah, lah niku. Mbok menawi para kawula Ngamarta sami kelepian anggenipun sami ngaturaken panuwun dhateng Gusti ingkang Maha Nasa lantaran Mbok Sri sing wis dadi sarana kamulyan lan murahing sandang pangan tumrap warga agung Ngamarta. Mongko biyen Ngamarta niku bumi sing subur, apa wae sing ditandur mesti dadi, mesti dadi. Ning saiki malah dadi bumi sing cengkar grasak. Umpamane tetaneman ijo royo-royo, neng wancine panen mesti dipangan ama. Merga nggih niku wau, niku wau. Para kawula kelepian boten migatosaken dhateng buminipun, mula ora mokal nek Mbok Sri kumarani rejeki lajeng oncat. Ngaten nggih Den, ngaten. Bumi niku nadyan saben dina persasat didak-idak dening sadengah titah. Nanging bumi niku ugi dados sumber panguripan murakapi sagung para titah. Kejaba bumi niki dadi papan panggonan lan ugi saben-saben ditanduri tetanduran ingkang migunani tumraping agesang. Nanging kala mangsane ingkang ngenggoni lan ingkang nandur malah lali purwa duksina. Kelepian nggone duwe rasa syukur lan rasa panuwun marang Gusti kang peparing. Nah, mula yen bubar panen niku ora ketang mung pisungsung wujude sedekah bumi niku ugi pinangka wujud rasa panuwun lan ujupe rasa syukur. Umpamane yen pakaryane miyasa mina utawa nelayan, ya kudu dipisungsung sedekah jaladri lan malih. Niki ugi kalebet tata cara tilarane para leluhur. Nuwun sewu lho niki. Babakan iki mboten ngrembug bab kapercayan lho. Ning niki ngrembag bab budaya. Lah budaya niku napa? Budaya niku angen-angen ingkang babar kaendahan lan katentreman. Mila ampun ngantos dipun wastani yen sing jenenge adat tradisi budaya kayata sedekah bumi, sedekah jaladri, nyadranan rasulan merti desa majemukan niku diarani milar saka wewalering agama. Niku mboten, mboten niku. Ingkang dipun tindakake niku sing beda niku ingkang dipun ditindakake. Ngibarate wong mlaku sing dijangkah padha, ya mung dalane wae sing beda. Sepisan malih niki budaya adat tradisi tilaraning nenek moyang sing kudu dilestarekake. Syukur-syukur yen adat tradisi budaya ngaten niki diadani saben warsa. Lah niku sinuwun niku. Mula pun to mang titeni mawon. Yen para kawula Ngamarta niku sami ninggalke rasa syukur, rasa panuwun marang Gusti, ninggalke adat lan budaya pun. Pun mang titeni mawon ora suwe maneh jagat Ngamarta badhe kukut niki mangke sinuwun. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraketa nawang sesangka. Goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa singsam katri gumulung mangra empak wong katri gumulung mangrempahing wadya gurda gurureh kagiri kiri gurda gurureh kagiri kiri gumregut magut mangajab. Oh aduh Kakang, banjur prayogane kepiye Kakang? Murih pepunden Mbok Sri Dewaning buka enggal kundur ing Ngamarta. Ya Kakang Semar, mongso borong iguh pertikele Kakang Semar. Wah Semar, piye supayane Mbok Sri enggal bali? Pun sinuwun. Sawetawis ngandika sedaya kula aturi lenggah rumiyin wonten bangkeran mriku. Mangke sedaya kula ingkang badhe budidaya mrih kunduring Bethari Sri. Nanging sedaya mawon kula aturi suminggah rumiyin margi sajake niki karang kadempel lajeng wonten dayoh niki. Yen ngandika niki sami lenggah wonten mriki mangke ndak malah gela penggalih dayoh niki mangke. Iya Kakang. Aku tak nunut lungganana mburi ya Kang. Nggih monggo, monggo sami suminggah rumiyin slada teka niki dayohe. Bareng sinuwun Ngamarta, sinuwun Ndorowati do mesanggrah. Gareng Petruk Bagong mau kok do ora melu sowan dadi siji ning kene iki do ngopo? Lah nggih, Pak. Nek kula apa jenengane nek kula terus Petruk kalih Bagong niki wau melu sowan dadi siji teng mriki mangke ndak malah ganggu ledo rembugan. Soale apa meneh ana Bagong nika, Pak? Wah nika nek ganggu jane edap ngedapi. Saya meneh iki mau ana seneke engko Bagong sing nyolongi senek senengane. Munggah panggung sangu telu ngono kuwi. Wis kulino nek Bagong kuwi. Mulane niki wau terus do trima ning jaba, Pak. Ya apik kuwi apik. Apik ngono kuwi. Lah ning anu, Pak, apa jenengane? Niki wau kula teng Jawi niku weruh Pendhita Durna kalih Patih Sengkuni kadose ajeng rawuh mriki. Lah, rak tenan to. Ana dayoh tenan. Tenang, Pak, santai-santai. Tenangkan pikiran, hati, harap tenang. Engko rada mencicil sithik tak dumpake, Pak, santai. Langsung tak sepak engko Pak saka mburi, Pak. Santai wae, Pak. Ya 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 mengko dhisik, mengko dhisik. Sabar. Mula kowe saiki do pindah linggo ning mburi kene. Iki sajake dayo wis arep teko. Ya siap, aku tak pindah ning mburimu kono, Pak. Jenongwati, Jenongwati jagat kinari amok. Mbak lumembak ombak ing samudra, kae ana, kae ana bali lumut ambek kanggeng awito dedenceng dencengan. Oh, eh, blagagak ugag-ugag sadulita. Mel mel. Ah, mulane kok tapirku do muni-muni, trenggilingku do pencolat-pencolat. Mulane kok kucingku do bermain-main. Ngerti-ngerti sudongku kerawan piyai loro. Mangke riyin Begawan Durna saha Rekyana Patih Harya Sengkuni. Sasampunipun lenggah kanthi skeca sarawuh jengandika, kula ngaturaken pambagya panakrami. Sami wilujeng rawuh mriki. Ah. Lole, lole. Gandhang blagudun marang gembol sama rante, hawelah hawelah. Alas dadi wana, wana dadi alas. Alas dadi wana. Wana dadi alas. Dadi alas Krendayana, terus dadi perumahan. Ha, ya, ya, Kakang Semar ya. Bamo jenenge Kakang Badranaya, slamet praptaku ana kene. Ya, Kakang, ya. Praptaku ya ora ana alangan suwiji apa. Nggih, syukur, syukur. Syukur menawi ngaten. Dipun peragaken lenggahipun. Ah, ya, ya. Nadyan jane iki ora kepenak ning ya kudu tak penak-penake. Mergo aku iki pendhitaning ratu. Ah, kulino lungguh ning kursi sofa. Kursi sing ana gabuse, sing ana empuk-empuke. Lah kok barang tekan kene mung dilungguhke ning lincak. Lincake wis jebol separo ngene iki. Ah, iki marake gejepit. Nggih saonten e. Semar, Semar kowe iki dadi punakawane Pandhawa. Neng seprana seprene kok ya mung ngajeg wae. Ah, nyatane omahmu ya isih kaya ngene iki wujute. Payonmu ya mung saka blarak. Lemah ngene iki barang iki. Masa nek iki iki jobe neng iki lemah. Ah, ngono wae mung gur dikeramik siji. Nggo nyetandarke sepeda listrik. Nggih kuwate namung tumbas setunggal e. Oh, Semar, Semar. Mulai ya di ngapura sendalku kepeksa kudu tanggo, mengko ndak masuk angin. Mergo ora kulino kena lemah. Ora kulino. Nggih, nggih mboten napa-napa, mboten napa-napa. Truk, teko-teko wis legi to kae. Nah, tendange wae apa? Engko sik urung dadi perkara e. Lah iya ngene. Ning yo ora usah golek perkara nek iso. Ha nek aku ora golek perkara iki mengko ora lanjut lakone, Truk. Oh iya. Ha kandhane kok kowe iki wah bodho banget kowe iki, Truk. Iki nek ora ana perkara engko lakone ora diteruske. Kok njuk bar gara-gara bar limbukan ming mumet sirahe. Tak kandhani. Ya, ya engko mengko sik, mengko sik. Nggih, nggih, nggih. Pun kajenge, kajenge. Pancen kahanan kula nggih ngaten niki Pak kahanan kula niku. Nggih jupin meng setunggal ngaten niki kahanan kula. Neng kula nggih mboten nate ngresula, sing penting bagas waras. Ah, lah arep bagas waras kepiye? Kepiye lehmu arep bagas waras nek kaya ngene iki? Lah arep sehat kepiye? Omahmu wae ora pokro. Reget pelataranmu ya jembrong kaya ngono kuwi. Ah, ngono wae. Kowe kok ya betah dadi punakawane para Pandhawa. Lah nek sekirane Pandhawa ki ora kuat bayar kowe, omong karo aku, omong. Omong karo aku mumpung bareng entuk amplopan. Nggih, nggih, pun nggih, pun sak kersane sampean, sak kersane sampean. Lah niki jane wonten wigati napa? Wonten wigati napa? Ngene, ngene Semar. Aku ya selak ora betah kesuwen ana kene. Bakone ora betah kono ing Karang Kadempel kene mung pundi dawuh anak Prabu Duryudana. Reneng saiki negara Ngastina lagi ketawan pageblok Mayangkara sing lagi larang apa jenenge? Nek larang sandang ki ora. Merga negara Ngastina kuwi negara sing sugih. Negara sing sugih, sugih blekedu nyatane wae. Glodhoken panganggonku sarwa emas. Glodhoken ki. Ali-aliku mas lho. Emas iki. Nggih, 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 nggih. Untukku apa? Ah, iki wis tak ganti perak karo mas kabeh. Ora mungkin growong. Nggih, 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 nggih. Terus mbuh jalarane iki apa? Kok dadi negara Ngastina iki kawulane akeh lelara, akeh rajapati, bebasane esuk lara sore tumekaning pati. Mongko pirang-pirang budidaya wis ditindakake, kelebune bali para pinter, para wiku winasis supaya ngusadani rengkane praja. Ah, parandene ora mendha malah saya ngrebda. Lah, banjur anak Prabu Duryudana nampa wangsiting dewa. Negara Ngastina bakal uwal saka penandang waton ora ketang mung sedhela kudu mboyong Semar negara ning negara Ngastina. Nah, tekaku ana kene iki kedawan supaya mboyong Semar. Nek jane aku ora percaya karo keluwihane Semar ki apa ora percaya aku. Nek gandeng aku ki mung sadema didhawuhi, anane ya mung mangkat ngono wae. Wis ngono kuwi, mula ayo saiki gelem tak boyong nang negara Ngastina. Terus menawi sampun teng negara Ngastina niku pripun? Ya kudu gelem diboyong nang negara Ngastina. Gelem ora gelem kudu gelem. Iya Kakang Semar kuwi bener. Aku pinangka dadi seksi tama yen Kakang Durna iki kedawan supaya mboyong Kakang Semar. Mula yen pancen Kakang Semar ora kersa diboyong wis to. Arep ngarani bebana apa aja sumelang, aja sumelang. Mesti bakal dituruti klebu anak-anakmu mengko ya bakal dimulyake. Semareka den prayitna samulya seka bali kilar-kilar semedi ing tengah latar. Oh nggih, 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 nggih. Kula jane mboten kawratan yen ajeng diboyong ten Ngastina. Neng ampun sakniki. Margi niki kula tas wonten ayahan. Mincang yen pun rampung ayahan kula purun, kula purun diboyong. Lah terus rampunge kapan? Ayahanmu kuwi kok sajae penting. Ah, nggih udakara setengah tahun. Munggahe nggih setahun malih. Setengah tahun munggahe setahun meneh. Gampange kowe mung arep nampik Semar. Kowe iki mung arep diboyong dimulyakake kowe kok ora gelem. Mbok kowe iki ngrumangsane kowe iki mung punakawane Pandhawa wae. Neng tekan seprene kowe tetep melarat. Kowe mung ajeg dadi batur ketibal 27. Lah mung arep dimulyakake wae kok ora gelem gleleng. Angkuh kowe Semar. Lan meneh Semar. Mau ngarep aku kandha. Nek jane aku ora percaya karo Semar, aku jane suthik teko ing panggonanmu kene. Nek gandeng aku kadhawuhan anak Prabu Duryudana, kepeksa aku kudu menyang. Mula Semar tak bujuk srana alus ora gelem, apa kepeksa aku kudu nganggo srana sing kasar? Kersane sampeyan niku pripun? Halo, sawangen. Aku rene iki nganti wadya bolos gelar sepapan kanthi sikep begawane ngayuda. Mula nek kowe wangkal wangkot ora gelem tak boyong, Karang Kadempel bakal tak dadekke Karang Abang, bakal tak obong. Oh, tak kurang ajar tenan to. Bagong arep ngopo Bagong? Sik meneng ae, Pak. Ah, nek arep metenteng ki lungguh ngisor iki mambu banget iki. Sorry. Wis tak gosok mongko mau. Mbah. Mbah Drona. Sampeyan nek duwe dalan kacang ki mbok ditata. Loh, ah Bagong iki. Ha, ngarep ngopo? Ngopo? Wah, kae perkara ki Bagong nesu tenan. Wis kowe menengo. Menengo apa melu tak antemi lho kowe, Truk. Ya, ya tak meneng aku, tak meneng. Ah, Bagong kowe aja melu-melu perkara iki. Ha melu wae aku anake Semar padake. Melu wae kene iki rombongan padake. Sampeyan ning suwe-suwe iki ya gawe kemropok. Ah, gawe kemropok kepiye? Sampeyan dapukane apa ning Ngesina? Sampeyan dapukane napa teng Ngesina tak kula tak takon. Ah, genah aku dadi pujanganing kraton wis dadi pendhitaning ratu. Lah kene dadi pendhita. Jare pendhita ki ngepen barang sing nyata, jare pendhita ki dipundi lan ditata. Dipundi ilmu batine, ditata solah bawane. Neng kok cangkemmu elek. Lah kok malah nyangkem-nyangkemke karo aku. Ha mbok ben ngopo? Atos padha atose, Mas. Wukus keliwat sisan kowe. Nyatane ya elek tenan omong ora diatur. Perkara kowe ngelek bapak, ngonake bapak wong melarat, aku ki ora apa-apa. Mergane iki melarat tenan. Neng bareng kowe muni ngemengke karo bapak, kowe muni bapak mung batur ketibal 27 lara. Sakit hati. Lara atiku tak kandhane. Kowe padha karo wis ngemengke bapak, wis ngenyak-enyak bapak. Bagong ora trimo perkara bapak melarat ya wis ben, wong mangan ya ora njaluk kowe. Tur bapak urip ngene iki ya ikhlas wis nrimo apa anane. Tetep bersyukur tak kandhane. Mergo piye wae hasil sing halal saka jerih payahe bapak dhewe. Neng bareng kowe. Kowe nglereng kowe umuk mergo sugih bandamu pirang-pirang. Neng kuwi ra hasile saka lehmu nilep duwite rakyat, ya apa ora? Ngaku apa ora kowe? Padake kene ora ngerti. Janjane arep gawe WC umum seprene ora dadi. Janjane arep nukokke mobil nggo desa, seprene didol. Sing ngene barang kuwi ya kuwi, tukang korupsi. Ngono kok ngonekke bapak mung batur gedibal 27. Monggo umpama diterusur ditimbang ngono Semar ki karo Durna derajate dhuwur bapak. Ora coba bapak ki sapa? Ah, bapakmu genah ming Semar, genah wong melarat, genah wong keserakat. Lah kuwi lak tata gelar, Mas. Neng batin jane bapak ki dewa. Ah, dewa apa? Dewa kok bentuke kaya Vespa. Kowe lah ngeyel. Kowe tak kandhani ya kowe ya. Bapak jaman isih enom ki jenenge Sang Hyang Wasita. Sapa, Gong? Sang Hyang Wasita. Ismaya. Ismaya. Sang Hyang Ismaya kandhane. Lah, Sang Hyang Ismaya iki tunggale telu, nomor 1 Sang Hyang Tejamaya, ya Toga kae. Nomor 2 Sang Hyang Ismaya, terus nomor 3 Hyang Manikmaya ya Bathara Guru kae. Dadi aku ki isih ponakane. Aku nek nyeluk Bathara Guru kae isih om nak kandhani. Lek, kowe iki sapa? Kowe iki sapa? Dhuwur aku derajate karo kowe iki. Wah, aku nek dina Minggu leh ku plesir ning kayangan padake. Kene iki bakar sate ning Kawah Candra Dimuka lak kandhane. Padake. Ha barang kowe Durna ki sapa? Durna ki sapa? Durna ki jaman nom jenenge Bambang Kumbayana. Biyen kowe bagus. Neng merga saka pokalmu dadi elek kaya ngono, kuwi merga dipoteng-poteng karo Patih Gandamana, klebu Sengkuni kuwi ya bagus kuwi biyen. Neng merga saka unine, merga nek muni elek. Sorry sik, aku ki lagi sakit to iki. Merga saka unine elek kuwi ya melu dipoteng-poteng karo Patih Gandamana, ya apa ora? Ora aku. Ngapa kowe? Mulai ya tekan saiki Durna karo Sengkuni iki mung dadi provokator. Kaya ngono kok nyepeleke bapak melarat mung batur gedibal 27, Bagong sing ora trima. Aku ki sayang karo bapak, masuk angin tak keroki. Tak keroki wae nggo pacul. Piye? Lah kok kuwi bapak ki dijegoke kirek. Bol kirekku. Dadi ya meng tak nongke wae. Mula nek kowe sumbar, nek kowe ngelek-elek bapak Bagong sing ora trima, luwe-luwe kowe sumbar nek Karang Kadempel arep tok obong. Bagong sing arep belani, ayo muni kowe saiki Dur. Muni ya. Mane suwe nguneke bapak meneh tak laban cangkemmu. Ah. Yen ngono kowe wani, kowe arep wani karo Pendhita Durna. Mongko aku rene ngrit wadyabala gelar sepapan. Halo. Coba deloken. Piye? Ambemu apa piye? Apa dikira Bagong ki wedi? Sing tok ndel-ndelke mesti Kurawa. Kurawa ki mung rombongan apa? Rombongan beborosi. Rombongan marake ora marake do marake sugih. Rombongan ngurang-ngurangi kunan. Ngono kok arep tok ndel-ndelke. Bagong ki anak Semar ora bakal wedi. Arep kowe ngrit wadyabala, arep kowe nggawa Kurawa, Bagong ora bakal gigrik. Kene tak babatane wadyabalamu. Rebo kuwi kowe kuwi Durna karo Sengkuni. Ketoke nututi rono mu bengok, Mak. Mendarani ngoyak. Ya ya ya. Anak ragil sing iso gawe bombong. Kowe pancen anak sing tanggap karo wong tuwa. Ngerti nek bapakne arep diajak patine njur tok belani. Gawe marem, gawe marem. Lah nek ngono Bagong iki mengko sing sago arep ngundurke Kurawa. Bagong sing arep wani mungsuh karo Kurawa. Ngono to, Le? Sing ngomong nek aku wani sapa? Aku ki ya mung seneng gawe perkara. Ora wani aku ki sing ngomong aku arep maju ki ya sapa? Alehmu mencak-mencak lehmu nesu-nesuke mau nggo apa? Lah aku ki ya mung nantangke, Ji. Nantangke sapa? Lah kowe ki ngapa ya kowe ki? Ora usah komen to, kowe ki anak Semar. Anak Semar ki ora mung Bagong. Kowe nang kene iki ya kon nyambut gawe. Ora mung turu-turu wae, nang tenang, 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 santai. Iki aku mau ya weruh Ndara Setyaki, Anoman iki mau ya ketok suwan mrene. Ana Anoman po? Ana. Utang ero aku kae. Piro? 850. Kontene wae kon nglunasi. Wis gampang nek kowe iki. Nah mumpung dotengan kene kuwi do kok nyambut gawe. Karo utang 2 juta lho, Gong. Ngopo? Heeh. Wong edan ngedape-dapi lho utang. Ora apa-apa, aku wong ikhlas kok. Ya aja 2 juta akeh, Truk. Oke, 2 juta ki wadake. Mengko sing do tumandang men Anoman kuwi. Engko Ndara Setyaki karo Anoman maju perang ngadepi Kurawa. Nah, awake dhewe bagian nonton. Oh, lah jebul iki mung nantangke to. Lah, genahi aku ki nantangke. Heeh. Ngono kok le nesu-nesu le mencak-mencak kaya yak-yako iki. Gareng Petruk Bagong. Mangsa borong lehmu do ngundurke Pendhita Durna, Patih Sengkuni lan Kurawa. Sing baku para kawula Karang Kadempel aja nganti kasempyok ing aradan. Nggih, sendika Pak, sendika Pak. Sendika Pak, aman. Terus niki kersane Bapak dos pundi? Ah, nek cara ratu mono ingsun arep kundur kedatun. Piye? Ah, ku arep mulih mlebu ngomah. Heeh. Aku arep nemoni ndara-ndaraku sing do lungguh ning buri kae. Oh nggih. Terus kersane Bapak diringi napa? Diringi rock, lagu rock. Sing tenan lho, Pak. Ora. Aku iring ana nganggo apa jenengane? Santi Mulya. Santi Mulya. Santi Mulya, Pak. Heeh. Kuwi kepiye kuwi? Kuwi apa ya, Pak? Santi Mulya, Santi Mulya. Oh, nggih, nggih. Para kanca-kanca, pengrawit Karang Kadempel menika Bapak nyuwun dipun iringi Santi Mulya. Monggo, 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 buka buneng Mas, buka buneng. Negek semanten ganti kocapo sanjawining pendhapi Karang Kadempel. Ki Lurah Petruk lan Bagong sami mrepeki Raden Setyaki miwah Sang Anoman karya kagiat kadara kasan. Mangungkung kandhuan rimang lir lena tanpa kanen yen tan tulus mangko diahutama. Ndara Setyaki krene kula wau dereng kober mbagekke wilujeng to Den, bekti kula katur nggih Den. Ya Petruk tak tampa lan pamujimu slamet tekaku ning kene. Bekti kula Gus. Ya Bagong tak tampa Petruk. Kae sik mburi kae sing diutang karo aku to kae. Kuwi dibahas mengko wae, Truk, bahas mengko wae. Slamet to Man, Anoman. Iki Lurah pangestunipun wilujeng ya syukur. Rening aku mau ora melu nyaket. Mung nunggu ana jaba piye sing dadi dawuhe bapakmu. Monggo iki mah aku weruh Pendhita Durna sajae teka rene. Ana apa? Nek pancen gawe geger tak jangkahi dhewe. Nggih, sabar. Jangkah ya jangkah, Gong iki ora nang ngarepku to, Gong. Ya pengen eksis e, Bro. Pindah kene wae. Ngaten, Den. Ndara niki malah kebenaran banget dene Ndara Setyaki lan Anoman malah ugi sami wonten mriki merga niki wau critane kakekne Semar Bardo, Wawan Rembak kalih Sinuwun Punta, Sinuwun Kresna, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Pancen banjur ketekan Pendhita Durna sing surasane jare negara Ngastina lagi nandang pagebluk. Saranane kudu mboyong Bapak Semar. Ning bapak sajake wis krasa nek jan arep diboyongke ning Ngastina mesti mung arep didadekke tumbal lan mung arep diajap patine. Nah, gandeng bapak ora gelem diboyong, Durna muring-muring diwangsuli leh Bagong. Gayeng padu pokoke. Nganti Durna ditendang karo Bagong. Ho to, Gong? Heeh. Betul kuwi. Mulane niki kula wau wani mencak-mencak mergo ya asline ya mung goleke gawean jenengan niku Ndara Setyaki. Den, Ndara Setyaki Durna Sengkuni niku teng pundi mawon mesti nggawa Kurawa. Tur mesti gawe geger, nyambut gawe Den. Lungguh sing praga tak ajari Kurawa. Sukses, Gong. Sukses. Aku ki ya gumun bapakku entuk duit saka ngendi mbungan, bangun wae ket. Bangun desa, bangun kayangan, duwite iki saka ngendi? Mbuh. Mbok menawa bar menang nomor wis ora usah dibahas. Ora usah dibahas kuwi. Wis ayo gek do nonton le do perang ketoke gaeng, ayo ditonton, Gong. Tak goleki Bagong ning iki malah sing methuke aku ora pangling Setyaki. Dasar Puranyata Kartomarma keparat. Sugal uwusmu apa-apamu. Papan Kurawa ning ndi papanmu gawe geger Setyaki? Piye? Ndi Bagong? Wani nyecamah karo Bapa Durna Semira. Bagong kon rene tak tugele gulune, ora perlu ngebok punakawan. Lan kowe arep gawe rusak Karang Kadempel Setyaki sing saguh mbabati Kurawa. Babu, babu. Babu arep ngopo ora minggat saka ngarep aku. Tebak dadamu kene marganing patimu pecah sirahmu. Jebol dadamu. Aso aja. Anoman. Wah, edan. Cekel rica-rica. Put mut. Ampuh tenan. Put. Put wis. Iya. Sesuai lho iki. Put put. Oh, waduh. Wah. Bus. Us mati. Utus. Waduh. Wajah kula man Mungsuhe sapa? Mungsuh Bagong lho. Bagong pripun? Setyaki, Mas. Edian ampuh tenan. Mundur. Nggih, kula sumanggaken. Jiret iki. Apa kowe? Nggih. Genah mundur ya kalah. Nganggo tekon mangsa Anoman. Mas. Sapa ya sing durung maji ra Dur? Durmagati. Nggih, Man. Pripun? Pripun ngajeng napa? Maju perang mengkai cinten. Setyaki Anoman Bagong Petruk Gareng Semar ora ding. Kuwi mungsuhe. Dewe, Man. Kowe cah ampuh iki. Tak tontone. Yuk, Nggih. jago nganci. Sang udut ra. Jalu, jarum, jarum. Ora ngono aku Samsu. Lah apa-apa, pusing ngebul. Pusing 10.000, 10.000. Apa sing ora ana cukaine? Ora ora oleh nek kaya ngono kuwi. Pripun? Ya aku arep ngecelke undangan Undangan apa? genduran. Wah. Cuk Selasa Acarane? Mitone anakku. Eh? Mitone anakku. Oh iya, cuk tak rono. Aku karo tulung nguntalno pas nggon cengkuni ya. Wah, abot e. Abot. Ya dipake nggon cengkuni. Aku ki cok mangkel karo cengkuni. Lah ngopo? Dawuh tok. Dawuh tok ora barat bayari. Mah aku ya gak dontalke yo. Ya, toto-toto. Yo ora dilogoh, Cuk. Kleru kok. Ya. Siji. Loro. Telu. Sing lusa, sing lusa. Ya, ya baleni. Siji. Loro. Telu. Dermagati mau. Sajake ampuh. Budai iki. Keparut iki. Keparat ding. Kurang ajar Dursasana. Nggih, Wan. Nggih, Wan. Enten dawuh, Wan. Pripun? Perang ora? Mboten. Saya jamin tek. Ayo, ora apa-apa. Nggo genep-genep. Wah, jamin tek, Man. Rasah perang, Man. Ora ana tambahan iki, ora ana tambahan jam. Ya wis. Sekarang yo saya tak nemoni Kakang Durna. Pripun Dek Cuni? Pripun genah Kurawa kalah. Ah, pun biasa. Pun biasa. Kurawa niku ya mung gayane tok Dik Pate. Ah, ora ana ututane. Nek lagi mangkat kaya yak-yak kae. Mangkat gleleng. Jarike dicincingke. Kalunge diplewerke. Ditokke kalunge. Ah, munggah panggung asam lambung. Lho. Ngati mlempem. Lah nggih terus pripun niki? Monggo jare sampean awake dhewe tekan Karang Kadempel niki etok-etok arep boyong Semar. Ning jane mung arep ngrenah patine Semar to. Merga Semar niku ya dianggep dadi kekuatane Pandhawa. Terus niki pripun? Dek Pate. Kurawa kon mundur. Kon mundur kon kok penjalin. Oh nggih, lah sampean pun kula tak golek Pitasraya. Oh nggih. Lah terus kula mau manut lho niki. Ning kira-kira kasil napa mboten niki? Iso dijagake to niki mengke pun ta? Mang percaya kalih kula. Kula ajeng sowan Hyang Pandya Betari Durga. Ajeng nyuwun pitulungan. Oh nggih pun nek ngaten. Nggih sewang-sewangan lampah kula tak ngundurke Kurawa sampean muga-muga iso kasil. Pate-pate nggih.